Nek wong sugih ibadahe apa? Nyumbang. Ayo baleni sing banter wonge ben krungu. Wong sugih kuwi ibadahe nyumbang. Pisan kas, wong sugih kuwi ibadahe nyumbang. Sing ngomong banter mesti kere kuwi. Arep-arep sumbangan. Lho, aja salah. Wong sugih kok wiridan. Woi. Woi. Wong sugih nek wiridan ora kok ya sami'u ya basir ya sami'u ya basir ora. Ganti wiridane ya semenu ya pasir ya semenu ya pasir ya semenu ya pasir ya wesi ya koral ya kayu ya keramik. Kula malih kelingan teng griya nate enten tamu kan kula nek pas teng griya niku wonten mawon tamu niku. Tamu niku ya macem-macem, ana tamu wali santri, ana tamu njaluk jadwal, ana tamu nawake anake. Kon ngulang ngaji. Wis macem-macem ya ana tamu njaluk suwuk. Nah kula nek teng griya nggih ngurusi departemen persuwukan. Mandi ora urusan guri penting entuk gula. Kuwi nate enten tamu wong sugih. Kula arani wong sugih soalé mobile kuwi di atas 5 miliar. Sampeyan ora ngerti wong ngertimu tosa. Iki jan sugih tenan. Akhirnya kula jak keliling pondok. Keleresan bangun niku, bangun gedung baru kangge asrama yatim. Ngoten kan alhamdulillah sakniki pun kurang lebih 2.500 sekian dan semuanya gratis bebas biaya. Yang 700 sekiannya yatim. Ini pas kula damelaken piyambak Darul Aitam. Nah, itu pas wayang bangun, kula jak keliling. Ya Mbak tanya, "Ini bangun gedung lagi ya, Bah ya?" "Iya, untuk anak-anak yatim." "Saya doakan moga-moga cepat jadi, Bah." Langsung tak omongi, "Aku ora butuh dongamu." Lho rumangsane tak jak kelilinge tak kon ndongake rumangsane. Wong sugih kok ndonga kuwi ngerusak hadis. Orang rusak hadis piye wong hadise qiwamud dunya bi arbaati asya, tegaknya dunia tatanan wi dengan 4 perkara. Bi ilmil ulama, lho ibadahe ulama nganggo ilmu. Bi adlil umara, 2 ibadahe umara pemimpin pejabat pakai keadilan. Lah nek wong sugih bisa khawatil aghnia, lomone wong sugih-sugih, wong sugih ku ibadahe nyumbang, ndonga dae. Ndonga iki bagiane sing melarat-melarat ngono kuwi. Bidakwatil fuqara, dongane wong melarat-melarat. Lah wong sugih kok ndonga kuwi ngrusak hadis. Tak omongi, "Aku ora butuh dongamu. Paling aja mandi dongaku," tak kono ning ngono. Jak keliling rumangsane dikon donga apa piye. Lho ngono lho. Lah nek utangmu akeh, ibadahmu piye? Kerja sing mempeng, nyambut gawe mempeng, ben entuk duit iso nyaur utang. Aja salah, utange akeh sapa masjid ae. Utange akeh ora kerja ning masjid ya apa-apa. Lunas mboten utange? Lunas nek nyolongi kotak amal. Lah terus we umek kae iki kok profesi kuwi wadah, prestasi itulah isinya. Ayo aku tekok, wadah karo isi penting ndi? Padha pentinge. Lah nek ora ana wadah ya ora ana isi to. Wadah menentukan tampilan, isi menentukan penilaian. Nek iso wadahe apik, isine larang. Ning nek ora iso, timbang wadahe apik, isine murah, mending wadahe elek, isine larang. Wadahe apik, koper meling-meling, isine gethuk mambu. Ya mending wadahe kresek lungset tapi isine bek dhuwit, nggih napa nggih? Yang dinilai itu isi. Ngapunten, ngapunten. Saya ceramah kayak gini meng wadah. Isine apa? Fakta, realita, kenyataan. Cocok pora sing diceramahne kuwi karo kenyataan. Ngono lho, Bu. Buku, kitab, wadah. Isine apa? Ilmu sing manfaat. Rumah megah, mewah, indah, wadah. Isine apa? Keluarga sing harmonis, guyub, rukun, bahagia, sakinah, mawaddah, rahmah, barokah. Adik-adik departemen pengemisan sekedap meleh. Kedap meleh aja nggupuhi wong. Halo? Halo? Ya Allah, dilanjut mboten niki?
Rumah yang bagus itu hanya wadah, isine keluarga sing bahagia, keluarga sing tentrem, ngono lho Bu. Loh apa toh artinya rumah megah mewah indah tapi kalau isinya keluarga yang berantakan, suami istri cekcok terus, angger ketemu sing lanang nyaprut, sing wedok merengut, sing lanang lagi teko, sing wedok langsung nyangap, oh ketek mulih, sing lanang dilokne ketek ya nesu bedes kok kean cangkem. Anake krungu, ya Allah tibake bapakku ketek, ibuku bedes, berarti aku kira ya munyuk. Kuwi dudu omah tapi kebun binatang. Sebagus apapun rumah, bangunan, kalau dalam isinya orang-orang yang perilakunya kayak binatang, namanya tetap kandang. Betul? Sebagus apapun rumah, megah, mewah, indah itu rumah, kalau dalam isinya orang sakit, namanya rumah. Apalagi dalam isinya orang sakit jiwa, namanya rumah sakit. Meskipun rumah kecil sederhana, pinggir kali, mereng, gentenge pecah, nek udan bocor, perabotan sederhana, tapi dalam isinya keluarga yang bahagia, suami solih, istri solihah, anak-anak dzurriatan thayyibah berakhlakul karimah, itulah rumah tangga. Meskipun rumahnya nggak ada tangganya. Lho sampean golek kiai model ngene iki angel. Mulane yo Bu, nek pengen murah bojomu kon ceramah. Kok Dadi sing penting pancen isi ngono Bu nggih. Nggih. Sarung kuwi wadah. Isine ibu-ibu milih wadahe apa milih isine? Bapak-bapak ya padha Pak, BH kuwi wadah Pak. Nomor 1. Oh dikandani wadah kok engko sik. Mangke riyen, sekarang yang kedua alhamdulillah kita ditakdir Allah menjadi umat yang terbaik. Iki sik belum nomor 3. Dikaruniai kitab suci terbaik rupane Al-Qur'an. Padahal intine niki engko Al-Qur'an. Tapi lek mboten cekap waktune ya tahun ngarep lek diundang meneh. Ayo sebelum itu nanti mudah-mudahan ada waktu untuk bagi-bagi sarung juga. Kita mohon keikhlasan panjenengan berinfak untuk pesantren Al-Muttaqin ini. Tolong Bapak Ibu siapkan infak terbaiknya. Saya mohon konco-konco grup sholawat 1-2 lagu untuk ngiringi adik-adik santri menjalankan tugas. Bapak Ibu biar cepat segera disiapkan infak terbaiknya. Kudung biru kok iso 2000 sing mbok tokke iki lho. Gelangmu lho semono gedene. Jan tenan. Yo sak mboten-mbotene yo kalih dosa to yo. Ayo kanca-kanca ayo monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo adik-adik santri, panitia, petugas infak keliling segera laksanakan tugasnya. Yuk, waktunya udah malam. Salam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamnah wal Madinah taral anwar wa zakhral iman
Allahumma sholli ala Muhammad. Yang kedua, kita dijadikan Allah sebagai umat yang terbaik dibanding umat-umat yang lain. Kita ini zahir di dunianya paling akhir, tapi besok di akhirat masuk surganya paling awal. Surga nggak boleh dimasuki oleh umat-umat Nabi lain sebelum seluruh umat Nabi Muhammad yang berhak masuk surga semuanya. Baru umat-umat Nabi lain nyusul. Alhamdulillah. Kita disebut ummatan wasaton, umat yang tengah-tengah antara dua ekstremisme. Aduh, ngerti porang ini ki. Iki cocok karo karakter bangsa Indonesia. Indonesia ki cocoknya tengah-tengah, tidak ke kanan, tidak ke kiri. Halo? Indonesia ki cocok. Apa kata saya? Ya udah, para demit-demit sekalian. Pokoknya aku ngomong terus. Jenengan pireng ke? Indonesia ini pernah mau dibawa ke kanan, pernah mau dibawa ke kiri, tapi nggak cocok. Memang cocoknya Indonesia ini tengah-tengah dengan berbagai ragam budaya, adat istiadat, suku, ras, agama, tapi bisa guyub, rukun, berdampingan dalam keberagaman dengan dasar Pancasila. Iki wis cocok karo bangsa Indonesia. Pernah mau dibawa ke kanan oleh DITII, mau dijadikan negara Islam, ora iso, ra cocok karo karakternya bangsa Indonesia. Pernah mau dibawa ke kiri oleh PKI, mau dijadikan negara komunis, ora iso, ora cocok kok karo karakternya bangsa Indonesia. Wis mbuh dirungokke mbah ora, kita anggap siaran radio ngono ae. Cocoke tengah-tengah. Makanya kita ini umat tengah-tengah. Umatnya Nabi Isa niku terlalu ketat, terlalu ekstrim. Umatnya Nabi Musa longgar. Rungokne to sayang. Contoh niki, contoh urusan rabi. Umatnya Nabi Isa niku seumur hidup hanya boleh nikah sekali sampai mati, nggak boleh nikah 2 kali 3 kali. Umatnya Nabi Isa, jadi ono lanang wedok esok nikah, sore sing lanang mati, maka sing wedok wajib menjanda seumur hidup, ndak oleh rabi meneh. Ya bingung, oh ngapa ngop, ambek dikebuti ya. Esok lanang wedok nikah, malam sing wedok mati misale, lagi sing lanang wajib menduda seumur hidup, nggak boleh nikah lagi. Ya bingung, barangnya dililang-liling. Ini kita apakno kok polahe kaya ngene iki. Ditekok-tekok apa diuklek-uklek ngono. Nek umatnya Nabi Musa masalah nikah oleh sak kuwate, kuat 5 oleh rabi 5, kuat 10 rabi 10, kuat 100 rabi peng 100. Niku umate Nabi Musa. Lah nek kita umate Nabi Muhammad tengah-tengah, entuk rabi siji, entuk lebih teko siji, tapi paling kathah papat ijeh kurang, rabia jaran. Paham mboten? Lho niki tengah-tengah. Nek umate Nabi Isa sitok tok sampai mati ra oleh rabi meneh. Nek umate Nabi Musa sak kuwate, kuat 100 rabi 100, kuat 200 rabi 200 ya oleh. Nek kita umate Kanjeng Nabi tengah-tengah, oleh rabi siji, oleh rabi luweh teko siji, tapi paling kathah papat. Tengah-tengah. Dilanjut mboten niki. Umate Nabi Isa
Kuwi nek petuk kiai ora entuk ngamplopi. Sowan nang daleme kiai ora entuk nggawa oleh-oleh. Ora entuk nggawa buah, nggawa parsel, nggawa gula kopi, ra entuk, haram. Mulane kiai zaman Nabi Isa kuwi melarat-melarat ngono ora tau oleh sowanan. Iki aku ora setuju. Walaupun aku dudu umate Nabi Isa tapi ora setuju aku. Loh, kiai zaman Nabi Isa niku melarat-melarat ngono. Nabi Isa dhewe nabi sing paling melarat. Wis to aku rasa mbok senter ben padha petenge. Panas sih lho panas. Lampumu ki mengandung merkuri. Dhuwur kono nek arep nyenter. Lah ngono wis. Malah kuwi ganti. Gak apa-apa, halo. Halo. Lho. Umate Nabi Isa ngono kuwi. Nabi Isa dhewe nabi sing paling melarat. Omah ra duwe, bojo ra duwe. Klambi yo mek sing dienggo kuwi nang ngluyur mawon Nabi Isa niku. Sing didahar niku nggih daun-daunan buah-buahan ngoten niku. Sehingga besok ten akhirat innallaha yahtajju bi Isa 'alal fuqara. Gusti Allah ndamel hujjah, ndamel dalil Nabi Isa kanggo wong melarat-melarat. Wong desa Ngrajek, ngopo kowe kok ora ngibadah? Ngopo kowe kok ninggalke ibadah? Kula niki melarat Gusti, kula pados maisha, kula sibuk nyambut damel kangge nafkahi anak bojo, mulane kula mboten sempat ibadah. Jare Gusti Allah, melarat endi kowe dibanding Nabi Isa? Jeh luweh melarat Nabi Isa kae lho. Ning Nabi Isa nyatane ya ngibadah. Wis ra iso ngomong wong Ngrajek. Lho Nabi Isa niku paling melarat. Dadi lek enek pujian, eman temen wong kang melarat ora sembahyang. Eman temen wong kang melarat ora sembahyang. Nabi Ayub melarat. Salah kuwi, sing bener Nabi Isa. Paling melarat niku Nabi Isa. Halo. Nah, dadi pokoke nek umat Nabi Isa ki sowan kiai ra entuk nggawa apa-apa. Malah nah aku tok sing mencorong. Iki dadi penceramah iso-iso motoku blelengen ya perkara kuwi. Wis ora apa-apa wis. Nah ngene, halo. Halo. Ketemu kiai gak entuk ngamplopi, sowan omahe kiai gak entuk nggawa-nggawa, kuwi zaman Nabi Isa. Aku ora setuju. Nek umate Nabi Musa ketemu kiai wajib ngamplopi. Sowan nang daleme kiai wajib nggawa-nggawa oleh-oleh. Lah nek iki aku setuju. Ngundang kiai wajib nyangoni. Setuju aku. Lah nek umate Kanjeng Nabi tengah-tengah, kayak ketemu kiai ngamplopi ya oleh, ora ngamplopi ya oleh, ning sing apik. Lah ngono. Sowan nang daleme kiai nggawa-nggawa oleh, ora nggawa-nggawa ya oleh, ning sing luwih apik. Ya wis alhamdulillah wis paham kok. Lah termasuk tengah-tengah. Kita itu tengah-tengah adil. Bukan hanya mahdhah tapi juga muamalah. Bukan hanya ritual tapi juga sosial. Bukan hanya hablum minallah tapi juga hablum minan nas. Niki kita tawasud tengah-tengah. Bapak Ibu ngapunten, kadang ana wong hablum minallahi apik tapi hablum minan nase elek. Rituale apik ning sosiale elek. Oleh zikir mantep. La ilallah, la ilallah, la ilallah, la ilallah. Ning duwe utang tanggane ora nyaur. Wonten apa mboten? Lah kuwi wonge jawab dhewe kuwi. Nganti wong perang mati syahid musuh wong kafir. Kae asyuhada yadkhulunal jannah. Wong-wong sing do perang musuh wong kafir terus mati syahid kabeh mlebu swarga. Illa man lahu dainun wa laisa lahu wafaun. Kecuali wong sing duwe utang ora dilunasi.
najan mati syahid ra iso mlebu swarga. Ayo, padahal mati syahid kuwi apik-apike kematian. Ning wonge duwe utang ora dibayar. Niki mergo zalim karo hablum minan nas wi lho Bu. Paham? Paham? Sing ora nyaut ketara ndek utang urung lunas kuwi. Ngapunten, mati syahid niku apik-apike kematian kok. Lho ana wong mati syahid kabeh mlebu swarga kecuali wong mati syahid sing duwe utang ora dilunasi. Cobi nek eling-eling ngeten iki aja nganti zalim nyang wong. Saiki misale ana wong ahli sholat jamaah 5 waktu sholatnya jamaah terus ten masjid siji dina pas mantun jamaah sholat duhur zikir wiridan donga badhe mantuk kepleset ten masjid ngeblak mati matine ten masjid isek ndamel mukena wong wedok bar sholat jamaah niki menurut masyarakat Ngerajek sae napa sae? Sae napa sae? Oh kabeh wong ngarani sae, gek matine nang masjid bar salat jamaah. Tapi mangke riyen engko ndang wonge ora rukun karo sedulure gara-gara pembagian tanah warisan selisih sak meter. Engko ndang wonge ora rukun karo tanggane gara-gara le nyumbang balike ora imbang kacek gula 2 kilo. Gaya klebu dawuhe Nabi yamkutullah qati'ar rahim walau mata jaufal Ka'bah sajidan. Allah ngelaknati wong sing mutus seduluran senajan wong kuwi matine nang jero Ka'bah lagi sujud. Ora trimo nang masjid. Matine nang jero Ka'bah pas lagi sujud. Ning wonge mutus seduluran dilaknati Gusti. Hati-hati lho nggih, ampun ngantos zalim kalih tiyang. Ibadahmu senajan apik, lehmu salat khusyuk, usolli. Usolli. Allahu akbar. Kesujud nganti bathuk benjut, zikir nganti lambe jedir, poso bendina sedekah nyah-nyoh zakat ramu fakat. Budal haji saben taun, budal umroh seminggu ping 5. Omahe Mekah. Ya wis sing umum umroh sebulan 2 kali. Pokoknya teko mangkat meneh, teko mangkat meneh, teko mangkat meneh. Tanggane ra tau petuk wonge, petuk kopere tok. Ning kok ora rukun karo sedulur, ora rukun karo tangga, ngguwak ibadahe. Termasuk tengah-tengah ya usaha, ya ndonga, ya usaha. Halo? Halo? Ndonga tok ora gelem usaha ya ora bener, meng usaha tok tanpa ndonga nglalekke Gusti Allah. Niki tengah-tengah terakhir. Lah lampune mati ngene. Alhamdulillah kita dikaruniai oleh Allah pedoman hidup, petunjuk hidup berupa kitab suci yang terbaik ialah Al-Qur'an, penyempurna dari semua kitab samawi. Suhuf mulai suhufu Ibrahim wa Musa, Zabur, Taurat, Injil, semuanya disempurnakan oleh kitab suci Al-Qur'an. Al-Qur'an itu undang-undang, peraturan hidup. Profesimu boleh petani, profesimu boleh pedagang, profesimu boleh ASN pegawai negeri, profesimu boleh TNI Polri, profesimu boleh pengusaha, profesimu boleh apa meneh? Ya wis pokoknya apa wae wis. Boleh pedagang, boleh nelayan, boleh wira swasta, boleh ustadz ustazah, boleh ngarit. Iku gak dibiji karo Allah. Sing dibiji ki prestasimu. Ingat, profesi hanya alat untuk meraih prestasi. Dan sukses itu karena prestasi, bukan profesi. Kathah tiyang sing salah.
Anake daftar dadi polisi, keterima ngono ku seneng. Alhamdulillah anakku wis sukses. Keterima dadi polisi. Le, anakmu dadi polisi itu belum prestasi, itu baru profesi. Belum sukses. Lah nanti kalau setelah jadi polisi anakmu berprestasi, mampu menciptakan kamtipmas yang kondusif, yang hebat, lah itu baru anakmu jadi polisi yang berprestasi. Kadang orang tua suka salah. Alhamdulillah anakku wis sukses, saiki wis klebu dadi dokter. Dokter itu bukan prestasi, baru profesi. Belum sukses. Nah, setelah anakmu jadi dokter ternyata punya terobosan-terobosan penting di bidang kesehatan, itu anakmu baru dokter yang berprestasi. Faham napa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane sepurane ibadah sing paling apik kuwi sesuai profesi. Saya sering sampaikan. Ngono lek petani ibadah sing apik ya kerja keras, kerja sing mempeng sing jujur. Pedagang profesi sing apik ya dagang sing jujur. Aja ngurangi timbangan ngentit meteran, kulaan semene kondo semene, kulaan semono kondo semono, aja ngapusi. ASN pegawai negeri ibadah sing apik apa? Aktif, disiplin, dinamis, jangan makan gaji buta. Ibadahe tentara, pertahanan, kedaulatan negara, ibadahe polisi, keamanan, kamtipmas, ibadahe guru, pelajaran, ibadahe kiai, wiridan karo pengajian, ibadahe Pak Lurah, setempel karo tanda tangan. Lu aja diiri. Kiai ora gelem kerja. Lho ora kerja piye wong kiai kuwi wiridan karo ngulang ngaji. Ngono lho. Lah nek kiyaine pertentangan kerja, engko sing mulang ngaji masyarakat, sing mulang ngaji bocah-bocah sapa? Yang membina moral masyarakat sapa nek kiyaine do kerja pertentangan? Akhirnya masyarakat malah bobrok morale, rusak tatanan masyarakat. Aja diri. Mula ketoke ora kerja tapi uripe penak. Lek polisi misalnya Pak Kapolsek, mau Kapolsek mbok kon tahajud angger bengi. Kapolsek anggur bengi tahajud, anggur bengi tahajud, gek rampung tahajud ngenteni subuh, sila wiridan zikir muter tasbih, wer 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 wer, sulastri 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 sulastri, wer sumiati sumiati sumiati, wer sundari sundari sundari, sunarse sunarse, wer wer supiah supiah supiah. Akhirnya Kapolsek lemes. Ayo cobi esuk ora ana apel. Gek Senin Kemis anggotane kon poso terus bendino anggotane kon poso terus. Ana wong lapor Pak polisi, sepeda motorku ilang, kono diurusi dhewe, aku lemes. Lha iki tahajute Kapolsek, posone Kapolsek rantuk ganjaran malahan. Mulane tahajud arang-arang endan. Poso Ramadan tok wae ora apa-apa. Sing penting wilayah hukum kecamatan apa iki jenenge? Mungkit kene iki kondusif dan pahalanya paling besar. Nomor loro ora ana cegatan. Ya ngono. Nah, sing keplok-keplok iki jan kentir kuwi. Maksudnya nek ora ana cegatan ki berarti masyarakat sudah sadar hukum, bukan hanya taat hukum tapi sadar hukum, udah nggak ada pelanggaran. Apane sing arep dicegati? Ngono. Guyu Kapolsek. Ngene iki terus kerjane tugasnya meneh ngawal kiai. Lho kula niku ket mulai kala wingi niku dereng mantuk kula. Ket mulai kala wingi pun kalih dinten kula mulai Demak, Sragen, sakniki Magelang, Benjing, Boyolali. Perjalanan kula lancar. Soalnya nggih dikawal kalih polisi. Mungkin jenengan yo ngerti piyambak. Umpama mboten dikawal iso-iso macet ana alangan tengah dalan, telat tekan nggen utawa malah ora iso teko. Mulane polisi jasane yo gede. Benjang kiai mlebu swarga, wis sing ngawal sing ngeterke mlebu yo polisi. Ning ngeterke tok terus metu maneh. Ngono kuwi ndan. Lah kok iya. Lah iya yo. Lah nek kiai yo
pengajian ngulang ngaji karo wiridan. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Rahmanu ya Rahim ya Rahmanu ya Rahim. Kiai ya hadi ya alimu ya khabiru ya mubin ya hadi ya alimu ya khabiru ya mubin ya sami'u ya basir ya sami'u ya basir ya sami'u ya basir. Kok suwe-suwe ya dana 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 dana. Bangun masjid kentekan semen butuh dana ya dana ya dana ya dana wis ya dana kok danane ora teko-teko akhirnya wiridane ganti ya nasib ya nasib ya nasib ya nasib. Semesta alam beliau diutus menjadi uswatun hasanah, teladan yang baik dalam seluruh aspek kehidupan, urusan apapun, masalah apapun, hal ihwal apapun, kalau kita pengen baik dan benar serta diridhoi Allah, kita harus mencontoh dan meneladani Rasulullah qaulan wa fi'lan wa taqriran, ucapan, tindakan dan ketetapan Rasulullah menjadi landasan hukum umat Islam seluruh dunia. Umat Islam seluruh dunia dalam mengambil rujukan hukum pasti kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya tanya, tolong dijawab. Masyarakat desa sini, pokoknya masyarakat desa sini kalau melaksanakan sholat subuh kunut napa mboten? Sama, saya sholat subuh juga pakai kunut. Kalau ditanya kenapa sholat subuh pakai kunut, jawabannya karena Rasulullah sholat subuhnya pakai kunut. Dasar hukumnya jelas, banyak sahabat yang menyaksikan. Sementara ada saudara kita dari ormas lain, sholat subuhnya enggak pakai kunut. Kalau ditanya kenapa sholat subuhnya enggak pakai kunut, jawabannya ya karena Rasulullah kalau sholat subuh nggak pakai kunut. Jadi yang sholat subuh pakai kunut rujukannya Rasulullah, yang sholat subuh nggak pakai kunut rujukannya juga Rasulullah. Sama-sama punya dasar hukum. Makanya dulu sempat ribut, gegeran soal kunut. Sijine ngomong harus kunut, sijine ngomong ora usah nganggo kunut. Jare sijine kudu kunut, kuwi sunah abad, yen lali diganti sujud sahwi. Jare sijine ora usah nganggo kunut. Niku mbiyen. Alhamdulillah sekarang masyarakat kita udah dewasa dalam berpikir, dewasa dalam bersikap, termasuk masyarakat Ngerajek. Sekarang udah nggak ada ribut gegeran soal kunut, soale wis akeh sing ora salat subuh. Kemudian saya tanya lagi, masyarakat desa sini Ngerajek, kalau bulan Ramadan salat tarawihnya pakai yang 8 rakaat apa 20 rakaat? Sama, saya juga 20 rakaat. Kalau ditanya kenapa sholat tarawihnya 20 rakaat? Jawabannya sebab Rasulullah setiap malam bulan Ramadan itu qiyamul lailnya 20 rakaat, disaksikan oleh istri-istri beliau, sahabat-sahabat beliau. Dulu belum ada istilah tarawih. Tarawih itu mulai ada diistilahkan zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Jadi kalau bulan Ramadan
Kanjeng Nabi niku nek salat dalu 20 rakaat plus witir. Ning boten ditindakke ten masjid, boten jamaah, dikerjakan di rumah. Kenapa? Rasulullah khawatir kalau dikerjakan di masjid dan berjamaah nanti jadi wajib bagi umatnya. Rasulullah faham wong ngrajek ora bakal kuat ngelakoni umpama 20 rakaat tiap malam bulan Ramadan diwajibkan. Lah wong ngrajek kuwi salat maktubah sehari 5 kali wae jeh dinyang. Ana sing subuh ora salat, duhur ora salat, asar ora salat, mek ngisak karo maghrib salate disingkat miksagrib. Harusnya sehari 5 kali, ada yang dirubah jadi 5 hari sekali. Jadi salate ropelan, kadung kumat digabung-gabung, usolli fardhu subhi wal duhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala. Dadi nek takbiratul ihram ya sekaligus 5, Allahu akbar bar. Rukuke pisanan 5, Allahu akbar entul jendit entul jendit entul jendit entul jendit entul jendit. Sementara ada saudara kita dari kelompok lain sholat tarawih di bulan Ramadan 8 rakaat. Kalau ditanya kenapa tarawih 8 rakaat, jawaban mereka Rasulullah itu sholat malamnya baik di dalam Ramadan maupun di luar Ramadan istiqomah 8 rakaat plus witir. Jadi sing tarawih 20 rakaat dasare ya Kanjeng Nabi, sing tarawih 8 rakaat dasare ya Kanjeng Nabi. Maka dulu diributkan, ibadah diributkan. Sekarang kita nggak perlu ribut-ribut soal itu. Ibadah bukan untuk diributkan tapi untuk dilaksanakan. Betul? Betul? Wes gampangane ngene. Urusan nopo mawon kula sampeyan ken manut Kanjeng Nabi. Mulai hal sekecil nganggo sandal, manut Kanjeng Nabi. Pripun Kanjeng Nabi leh ngagem sandal? Yang dimasukkan kaki kanan dulu, kaki kiri belakangan. Kalau ngelepas, kaki kiri dilepas dulu, kaki kanan belakangan. Makan manut Kanjeng Nabi. Pripun Kanjeng Nabi leh dahar? Para jamaah, Rasulullah itu kalau enggak benar-benar lapar enggak makan. Lah nek wong ngrajek walaupun enggak lapar mokan makan. Rasulullah kalau lagi makan sebelum kenyang sudah berhenti. Nek wong ngrajek lagi makan meskipun sudah kenyang nggak berhenti-berhenti. Kanjeng Nabi ketika ditanya apa resepnya sehat, jawaban beliau jangan makan sebelum lapar, berhentilah makan sebelum kenyang. Niki yen jenengan praktek nih dijamin nggak bakal sakit-sakitan jenengan. Ora perlu nganggo diet sing aneh-aneh, Bu. Pakai dipeletet-peletet pengen langsing wong potongamu mongan mangan. Halo. Rasulullah itu sedikit makan. Kalau kita kan sedikit-sedikit makan. Kanjeng Nabi dahare sithik, nek wong ngrajek sithik-sithik. Rasulullah kalau mau makan pasti zikir, doa. Wong ngrajek kalau mau makan ya doa, tapi anak kecil. Anak kecil itu mau makan dipaksa sama ibunya kok, ayo mau makan, doa dulu. Bisa wong sekolahan diajari, ngaji diajari. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Ibuke yo emplak-emplok ngono. Pokoknya urusan apapun nyontoh Rasulullah. Sampai tidur nyontoh Rasulullah. Rasulullah kalau mau tidur wudu dulu, keadaan suci dari hadas. Wong ngrajek dikongkon tiru. Yen arep sare
wudu. Dene tengah-tengah turu engko kok titut tet tot urusan lain. Loh kan suara entut itu tergantung ukuran bokong. Nek bokongnya cilik tipis ya tit. Bokong sedengan ya tet. Bokong gede ya tut. Pemane wis gede kandel. Rasulullah kalau mau tidur zikir, baca kalimat-kalimat thayyibah, doa, zikir, baca kalimat-kalimat thayyibah, doa sampai ketiduran. Nek wong rajek mau tidur ngeloni HP. Nggih napa nggih? Sampai santri-santri lho saiki nek arep turu niku pemane pas liburan kae, nggih ngeloni HP. Sing dimutolaah dudu kitab fikih Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahhab, tapi kitabnya Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter, karo Nihayatul TikTok. Karena dia punya guru besar namanya Syekh Google radhiyallahu anhu. Rasulullah kalau tidur istiqomah posisinya, mereng kanan, hadap kiblat. Kalau kita posisi di sebelah timurnya Ka'bah berarti kepala di utara, kaki di selatan, mereng kanan, hadap kiblat. Telapak tangan kanan dipakai bantal pipi kanan. Walaupun bantalan, ning telapak tangan kanan tetap nggo bantalan pipi tengen. Telapak tangan kiri taruh di atas paha kiri, mulai mapan ngantek wungu. Seperti itu tidur Rasulullah posisinya, enggak berubah. Karena Rasulullah tidur enggak pernah lama. Wong ngerajek iso tiru mapane. Mereng tengen madhep kiblat, telapak tangan kanan nggo bantalan pipi tengen, telapak tangan kiri tumpangno pipi kiwa, mapane. Tengah-tengah turu malang megung ra karo-karuan. Kadang tangan iso munggah tekan Gunung Kelut, Gunung Bromo, Gunung Semeru. Iso-iso tangan belakrak tekan hutan Jawa Tengah. Ambek keruwek-keruwek. Loh, apalagi urusan ibadah. Wajib nyontoh Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, sekarang kok semuanya suruh mencontoh Kanjeng Nabi? Sakjane iku lho bahasa Indonesianya apa? Sebenarnya kuwi rak sak benere. Sakjane bahasa Indonesianya apa? Kok sesungguhnya malahan? Seharusnya ki kudune sing tak tekone iku sakjane. Wis pokoke ra enek sing bener ya sakjane itu. Tidak semua bahasa Jawa bisa dibahasakan Indonesia. Wes menek bahasa Indonesianya memanjat. Lah nek menek celingkrik-celingkrik sapa iso? Mosok memanjat bercelingkrik. Nguyuh ki bahasa Indonesianya kenceng, semua tahu. Tapi nek nguyuh anyang-anyangen ayo. Mosok kok kenceng makcrut ngono. Sakjanya wes manut. Rasulullah itu siapa sih? Kok segala sesuatu kita harus mencontoh? Untuk menjawab itu, mari kita berangkat dari satu makalah. Saya baca, tolong ditirukan sama-sama. Yang ikut menirukan saya doakan 3 hari lagi rezekinya lancar. Semangate nek rezeki. Sing ramelu nirokke titenono, engko bengi kapan turu ora eling apa-apa. Sing buanter leh nirokke. Makasih. Sampeyan jawab sama-sama ngono lho baleni. Makasih. Para kender-kender sekalian. Oke, gini. Jadi Nabi Muhammad itu manusia tapi tidak seperti umumnya manusia karena beliau istimewa. Nabi Muhammad laksana berlian yang terletak di antara bebatuan. Kita ini bebatuan, Nabi Muhammad adalah berlian. Wes gampangane wong ngerajek iki kerikil-kerikil, Kanjeng Nabi inten
Kanjeng Nabi inten wong ngrajek kerikil. Mulane sing tak dep iki kerikil kabeh. Yo buruk-buruk. Halo? Oke, sekarang semuanya nyaut manusia. Oke? Nabi Muhammad adalah manusia yang sadar menjadi manusia. Ngono le, ya Allah, ra nyaut ayu oon. Sing banter diulang. Nabi Muhammad adalah manusia yang merasa sebagai manusia yang sadar menjadi manusia yang mengerti tentang manusia yang menghargai manusia yang memanusiakan. Nah, saiki ganti wong. Kanjeng Nabi iku ya Allah wong ngono lho. Kanjeng Nabi iku wong sing rumangsa dadi, wong sing sadar dadi, wong sing iso ngregani, wong sing iso ngerteni, wong sing nguwongke. Soale saiki akeh wong sing ora sadar dadi, akeh wong sing ora rumangsa dadi, akeh wong sing ora iso ngerteni, akeh wong sing ora gelem ngregani, akeh wong sing ora nguwongke. Lah sing ngono kuwi berarti dheweke dudu. Sekarang banyak manusia yang tidak sadar menjadi manusia. Ih, anyel aku. Ayo ganti manusia. Sekarang banyak manusia yang tidak merasa sebagai, banyak manusia yang tidak sadar menjadi, banyak manusia yang tidak mengerti tentang, banyak manusia yang tidak mau menghargai, banyak manusia yang tidak memanusiakan. Yang demikian itu berarti dia bukan mbuh apa. Kalau manusia ya harus ngerasa sebagai manusia, harus menghargai manusia, harus memanusiakan manusia. Oke, ada dua hal. Satu, Rasulullah sebagai manusia. Dua, tidak seperti umumnya manusia karena beliau istimewa. Pertama, Nabi Muhammad adalah manusia. 100% beliau manusia. Secara kurikulum desain organ-organ tubuh beliau manusia, perilakunya manusia, tabiat dan karakternya manusia. Kanjeng Nabi niku yo dahar, yo ngunjuk, yo ngeleh, yo sering lapar. Bahkan ketika lapar, perut beliau yang mulia itu diganjel pakai batu, diikat untuk menahan lapar. Manusia. Rasulullah ya sehat, ya pernah sakit, memang manusia. Bahkan Rasulullah wafat, memang manusia. Loh, Nabi kok mati? Ya nggih, wong manusia. Malah Nabi Zakaria sedone digeraji, Nabi Yahya wafatnya digantung. Kanjeng Nabi nggih pernah sakit, manusia. Rasulullah ya kerja, memang manusia. Rasulullah kalau nggak punya duit utang. Lho nggih. Mulane sampean sing utange akeh aja kuwatir ora diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Tetep diakoni dadi umate Kanjeng Nabi, cuma senengane utang. Lho, Kanjeng Nabi yen ora ndek duit utang. Mula wong rajek sing apik yen ora duwe duit utang, aja nyolong, aja korupsi. Nek wis duwe duit nyaur, nek duwite akeh ngutangi, maringi. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah kerja. Kecil udah buruh menggembala kambing, remaja dagang. Jadi nggak mentang-mentang dadi nabi terus nggak kerja, butuh apa-apa langsung njaluk, ya Allah, duit, ndak. Kerja Kanjeng Nabi. Ngono saiki kadang ngono ustad lagi tingkat RT nu gak gelem kerja. Deh, ngapunten, sebagai manusia Rasulullah juga nikah, berkeluarga, punya istri, punya anak. Dirungokke apa ora to iki? Rasulullah sebagai suami juga pernah diomeli istri.
Rasulullah diomeli istri pernah ngambek, memang manusia. Tapi Rasulullah nek ngambek itu ke masjid, i'tikaf, zikir. Lah nek bapak-bapak ngerajek kalau diomeli istri ngambek kan terus ning warunge rondo. Rasulullah ketika diomeli istri gimana? Ngapunten. Habis mimpin rapat perang Tabuk. Wah, iki persiapan penting. Rasulullah terlambat pulang kurang lebih setengah jam. Sampai rumah kebetulan giliran dalamnya Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah udah lama nunggu, wes make up, wes maca. Yang ditunggu nggak datang-datang. Jengkel, ya manusiawi. Begitu Rasulullah datang, ketuk pintu, Assalamualaikum ya Humaira. Itu panggilan mesra Rasulullah untuk Sayyidah Aisyah. Humaira, cantik putih kemerah-merahan. Memang Sayyidah Aisyah itu putih kemerah-merahan, cantik luar biasa. Gambarannya cara kene no kaya endi ya, sik. Bentar. Tuh yang belakang sana. Tuwek yang ngacung. Gak ngono kuwi Aisyah ngono. Saya kono kae. Kae tambah ireng kae. Sebelah kene. Gak ono sing klebu. Mungkin santri-santri sini ya. Ndak ada. Bukan berarti ibu-ibu ngerajek sini nggak cantik. Cantik sih, tapi kalau dibanding dengan Sayyidah Aisyah, sorry ya, kamu nggak level tahu. Loh, Rasulullah salam itu nggak dijawab, pintu dibuka langsung diomeli. A'anta idda'ita annaka nabiyun. Sampean ini toh yang katanya nabi kok telat. Loh, diomeli kayak gitu, gimana sikap Rasulullah? Fa'adhhara ba'tisaman latifan. Rasulullah menampakkan senyum lembut. Nah, ini suami-suami kalau lagi diomelin istri, separah apapun ngomelnya, tak senyumin aja. Ini penting Bapak, terutama sing duwe bojo cerewet. Harus ekstra hati-hati Bapak. Wong wedok cerewet kuwi ora kena dituturi. Dituturi malah banter. Mergo wong wedok cerewet kuwi kaya gudeg. Yen dikukur malah merembek tekan dindi. Lah terus piye? Jarke wae. Soale ngene, Pak. Wong wedok cerewet kok dituturi, apa maneh sing lanang melu-melu nesu. Sing wedok malah ngamuk. Semakin berani berarti dosane wong wedok malah gede. Ingat bapak-bapak, dosa-dosa istri menjadi tanggungan suami. Seneng entuk dalil. Wong wedok wani karo wong lanang dosa wae, dosaku kan tanggunganmu wae. Terus gimana? Wong wedok cerewet wis suwun ke ngapura ten Gusti Allah. Udah bapak diem, suami dicereweti istri, diomeli istri kok nerimo, ikhlas, legowo untuk ganjaran padha karo ganjarane Nabi Ayub. Untuk ganjaran padha karo iktikaf nang Masjid Nabawi. Ora usah adoh-adoh tekan Madinah, Pak. Ning omah bojomu kok etek jenengan lenggah plek nawaitul i'tikafa fi Masjidin Nabawi lillahi ta'ala. Mboten usah bantah, pun kersane enteni batraine telas. Mangke yen batraine telas mandeg grek jawab sekedhik mawon shadaqallahul azim. Ya wis mung ngono kuwi solusine. Allahumma sholli ala Muhammad. Duh. Nabi Muhammad niku pernah kena sihir. Tembus, sakit lama, udah berobat kemana-mana, nggak sembuh, minum ramuan, nggak sembuh. Akhirnya malaikat Jibril turun datang menyampaikan berita, ya Rasulullah, sakitmu bukan sakit biasa, engkau kena sihir. Di belakang rumahmu itu ada batu besar. Di bawah batu itu ada benda sihir kiriman orang kafir yang benda itu diikat dengan 11 tali ikatan.
ambil benda itu, lepas tali ikatannya, maka penyakitmu akan sembuh. Rasulullah kemudian mengumpulkan sahabat-sahabatnya. Sahabat-sahabatku, ternyata aku kena sihir. Barusan malaikat Jibril datang ngasih tahu ke aku. Tolong di belakang rumahku itu ada batu besar, angkat itu batu, di bawahnya ada benda dengan 11 tali ikatan. Bawa ke sini, itu sihir. Lepas tali ikatannya, maka aku akan sembuh. Betul, setelah batu itu dibongkar, di bawahnya ada benda, diikat dengan 11 tali ikatan. Diserahkan kepada Rasulullah. Kemudian Rasulullah memerintah sahabat-sahabatnya, lepas tali ikatannya. Para jamaah, tidak ada seorang pun sahabat yang bisa melepas tali ikatan itu. Memang bukan tali ikatan biasa, sihir. Sampai pendekarnya sahabat yang terkenal gagah perkasa sakti mandraguna, Sayyidina Umar maju. Ini aku sing ngudari ngene ndak iso kabeh, iki Umar teko Madura iki. Begitu dipegang sama Sayyidina Umar, ternyata yo gak iso. Aduh, kok alot tibake. Malaikat Jibril turun bawa wahyu surat Muawwidzatain. Artinya 2 perlindungan. Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Ini sejarah turunnya Al-Qur'an, satu-satunya peristiwa 2 surat turun sekaligus, menunjukkan bahwa Muawwidzatain ini istimewa. Malaikat Jibril kemudian berkata, ya Rasulullah, bacakan ayat-ayat ini, maka tali ikatannya akan lepas. Para jamaah, surat Muawwidzatain itu jumlahnya 11 ayat. Al-Falaq 5 ayat, An-Nas 6 ayat. Jumlah 11 ayat, sama persis dengan jumlah tali ikatan pada benda sihir tadi. Setiap dibaca 1 ayat, talinya lepas ujur tubuh. Kanjeng Nabi setiap badhe sare. Lah niku ya ijazah kanggo umate, kena nggo tolak santet, tolak tenun, tolak jengges, tolak dari semua hal yang mengancam. Sama nek arep mapan turu maca qul a'udzu birabbil falaq karo qul a'udzu birabbin nas, tiupkan ke kedua telapak tangan, terus diusap-usapkan ke sekujur tubuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah manusia. Rasulullah juga pernah lupa. Memang disetting seperti itu sama Allah. Kalau ucapan Rasulullah nggak pernah lupa, tapi kalau perbuatan pernah lupa. Seluruh ulama sepakat. Kalau ucapan Rasulullah nggak pernah lupa, tapi kalau perbuatan ada dibikin lupa sama Allah. Supaya kena nggo contoh kanggo umate nek pas lali. Rasulullah pernah lupa bilangan rakaat salat. Waktu itu jamaah salat zuhur. Rasulullah ngimami. Di shaf awal akabirus sahabah, sahabat yang top-top, sahabat sing pinter-pinter manggon ngarep. Pokoknya balane Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas. Pokoknya sing top-top ikulah. Halo? Makanya aturannya sholat jamaah niku ngoten. Setelah imam yang depan itu sing ngalim-ngalim, sing pinter-pinter, ngono. Sehingga sekarang kalau ada forum acara apapun, wong pinter-pinter lungguhe mesti didewekke VIP. Kaya ngene iki sing pinter diunggahke panggung. Ngono. Lah, sing bodoh-bodoh sing keplok-keplok kuwi ya wis nomburi-mburi wae. Lho tatanane ngono. Pon ana sing manggon mburi jenenge Dzulyaden. Ngoten ceritane. Ngimami salat zuhur entuk 2 rakaat. Kanjeng Nabi lali. Lah kok salam toh? Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Iki lek cara wong kene lak langsung zikir plus ngelingke imam. Maca napa? Subhanallah. Tapi sahabat sing pinter-pinter sing no barisan depan niku diem semua. Ora ana sing ngelingke. Kenapa? Malu. Pancen wong nek pinter niku isinan. Lah nek wong bodoh kan ra duwe isin. Wong pinter iki cirine malu. Najan disuguhi kaya ngene iki. Jane yo pengen. Ning ora dipangan mergo apa? Malu.
Iki yo disuguhi nang ora ngandel sampean. Ning utuh. Utuh. Padahal jane pengen. Kok ora didahar? Malu wong pinter. Lah nek wong goblok kan ra duwe isin. Dituki ngene iki iso entek sak wadah-wadahe. Jajal. Lho, royokan wong goblok ngono kuwi. Cobi meleh. Ya wis ngono kuwi. Lho ngono kuwi. Yang kedua, kenapa sahabat sing pinter-pinter kok orang ngelingke? Sebab pinter mikir arep dielingke piye? Jangan-jangan sekarang sholat zuhur direvisi. Jangan-jangan ada perubahan kok arep dielingke. Kan pernah terjadi revisi arah kiblat. Sholat niku dulu kiblatnya menghadap Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis Palestina. Ketika Nabi ngimami sholat jamaah, tengah-tengah sholat malaikat Jibril turun bawa wahyu, fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Arah kiblat berubah, langsung balik kanan gerak, ganti madhep Ka'bah di Masjidil Haram. Itu juga ketika sholat sedang berlangsung. Makanya sahabat sing pinter-pinter ki ngerti ora dielengke. Lah teko mburi ana wong sing rada bodho wi bengok-bengok kan wong goblok ki senengane bengok-bengok ngono kuwi. Ya kuwi ki jelas wong goblok kuwi. Pokoke nanggone acara apa wae kapan teriak-teriak bengok-bengok kuwi jelas wong goblok. Ngono. Lah nek wong pinter ngene iki meneng. Ket mang sing lungguhno panggung iki pinter-pinter iki sing lungguh kursi meneng kabeh. Soale sadar ora nyumbang. Ayo nek ora trimo ngadeg. Ya langsung tak tekoki nyumbang piro. Halo? Nah, Dzulyaden dari belakang, ya Muhammad, anasita am qusiratis shalah. Wahai Nabi Muhammad, sampeyan lali apa piye? Apa saiki salat ki diringkes? Rasulullah enggak ngerasa lupa. Beliau berkata, "Mana situ wa ma qusiratis shalah." Aku ora lali, salat ya ora diringkes, tetep kok. Nah wong bodho ki dijelasno ora trimo ndekne rumangsa bener metenteng. Wallahi ya Muhammad, malah sumpah demi Allah wahai Nabi Muhammad, sholaita dzuhra rakaataini. Sampeyan ki mang salat zuhur mek 2 rakaat, biasane kan 4. Mergo wonge metenteng, Rasulullah memandang wajah sahabat-sahabat utama sing pinter-pinter ten ngajeng Kanjeng Nabi ningali Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lah kok Sayyidina Abu Bakar Siddiq mantuk to? Sayyidina Umar yo manggut. Semuanya sentuk. Yakinlah Rasulullah bahwa beliau lupa. Kemudian beliau berdiri lagi hadap kiblat, Allahu Akbar, nambah 2 rakaat. Niki dadi syariat. Sampeyan nek lali yo ngono carane. Sing penting jarake ora suwe-suwe. Lali zuhur lagi 3 rakaat wis salam. Lho eling tapi wis bar mangan, bar ngising, bar teko warung. Nek ngono ku yo mbaleni meneh teko awal. Halo? Engko nang nambah ya lah kurang siji tak tambahi siji wae. Duh. Memang sengaja ditampakkan sifat manusianya oleh Allah Subhanahu wa taala agar bisa dicontoh oleh kita. Rasulullah manusia, kita manusia. Jadi nyontone penak. Halo? Kita manusia disuruh mencontoh manusia. Penak. Umpama kita ini disuruh mencontoh malaikat, bingung, alamnya beda, karakternya beda. Disuruh mencontoh jin, bingung piye carane jin ora ketok. Iki dipirengke mboten to iki? Kaya ngene iki lho. Salat jamaah wong ngrajek, makmume manusia, imame manusia, jadi penak. Cobi umpama sholat jamaah wong rajek, makmume manusia, imame malaikat Jibril. Ayo, rakaat pertama ba'da Fatihah yang dibaca Quran 15 juz. Rakaat kedua ba'da Fatihah 5 juz lagi. Jadi sholat isya'i khatam sak Quran. Apa raya semaput wong kene. Lah nek imame malaikat Jibril ya ora kesel, malaikat kok kesel. Apa ana malaikat kesel?
Tahu ngerti malaikat Jibril pijet mergo keselen. Kaya ngene iki pengajian jamaahe manusia, sing ceramah manusia. Kebayang nggak misalnya jamaahe manusia sing ceramah malaikat Israel? Bubar. Lah nek malaikat iki jere santri-santri lek ngaji Aqidatul Awam kae wal malakul ladzi bila abin wa la aklala syurba wala nauma lahum. Malaikat iki ora bapak ora biung, malaikat iki ora mangan ora ngombe. Dadi umpama ki sing ceramah malaikat ya ora perlu nyawisi degan, kopi, mangan ora perlu nyangoni wong malaikat. Nah, pengumuman aku iki dudu malaikat. Dadi ya perlu wong dudu malaikat. Lha jenengan lek kepengin ngundang penceramah sing ora usah nyawisi konsumsi, ora usah dahar, ora usah ngunjuk, ora usah nyangoni, undang malaikat. Mungkar nakir to sapa kono kon ceramah. Halo? Halo? Lah arep pindah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Rasulullah ditampakkan sifat basyariahnya, sifat manusianya agar bisa dicontoh oleh kita umatnya. Rasulullah pernah sakit, contoh buat kita kalau lagi sakit seperti apa? Contoh Rasulullah, paham? Paham? Ya Allah. Loh, misalnya kalau sampan ken nyontoh Nabi Isa, kangelan. Nabi Isa itu sifat basyariahnya enggak begitu kelihatan, sifat manusianya enggak begitu kelihatan. Angel dicontoh Nabi Isa kuwi. Bu? Loh, Kanjeng Nabi sebagai manusia nikah, punya istri, punya anak, berkeluarga, maka membina keluarga bahagia, contohlah Nabi Muhammad. Iso. Lah saiki membina keluarga bahagia kengken nyontoh Nabi Isa, ora iso. Nabi Isa kan ora rabi. Wis diangkat ning langit karo Gusti Allah. Le nyontoh pripun? Wong Nabi Isa ora rabi. Lah ana wong duwe anggapan nek ora rabi ki ajarane Nabi Isa. Akhirnya ndekne melu-melu ora rabi. Ini kalau menurut saya mubadzir. Mosok dikai alat tok nganggur. Trimo nggo nguyuh. Panas bro. Kula niki lho Bapak, misale syaratnya dadi penceramah gak entuk rabi, aku milih brai. Ora dadi penceramah yo ben. Nabi Isa ora kena dicontoh. Lahir alhamdulillah. Ngapunten Bu rati kirang sehat. Nabi Isa lahir tanpa ayah. Wong Nabi Isa orang duwe bapak. Kan Siti Maryam ibundanya Nabi Isa nggak pernah disentuh laki-laki siapapun hamil melahirkan punya anak. Lah kok ono perawan ngerajek hamil melahirkan punya anak tapi nggak ada ayahnya. Jarene kan aku niru Siti Maryam kui perawan edian ayahnya jelas ono ning minggat ngono lho piye le nyonto. Lah nek Kanjeng Nabi punya ayah punya ibu lahir dalam keadaan yatim iso dicontoh. Wong saiki akeh bocah yatim nek Muharram kae akeh santunan yatim nggih napa nggih. Mboten pundi-pundi bocah yatim diunggah ke panggung, disantuni, seneng, diparingi duit, diparingi bingkisan. Wah, berbunga-bunga, berbinar-binar, seneng ngono bocah-bocah yatim kae. Nganti ana bocah cilik nang ngisor panggung dipangku ibune ngomong, "Bu, aku kapan yatim, Bu? Aku ora dipanggil, Bu." Jere ibune, "Ana ngomong bapakmu dhewe kono." Ibu ya wis pengen kok. Koyok mau Kanjeng Nabi iya pernah lupa akhirnya sing ngelingke sapa wong bodoh. Berarti hikmahe napa untung ana wong goblok. Lho nggih to
Ternyata wong goblok ki manfaatnya gede. Termasuk aku tekan kene iki yo barokai wong bodoh-bodoh ku. Lah nek pinter ngopo diteramai? Terima kasih para bodoh-bodoh sekalian. Karena dirimu aku hadir di sini. Ngapunten. Le, umpama waktu niku mboten enten tiyang bodoh, saiki jamaah salat zuhur kacau. Entuk petang rakaat, entuk 2 rakaat. Wong Kanjeng Nabi tahu zuhur 2 rakaat, apa gak yo kacau salat zuhur dadine. Paham apa ora iki? Lah wong ngrajek jamaah salat zuhur dadi makmum masbuk, tekan masjid ketinggalan. Salat jamaah sudah berlangsung. Kayak teko alhamdulillah. Kayak takon dhisik, "Weh, iki papat apa loro?" Ra ngono. Ternyata wong bodoh ki ana manfaate. Dengan adanya orang bodoh, hidup ini jadi dinamis. Ana sing bodoh, ana sing pinter. Ngoten nggih? Sing pinter dadi guru, sing bodoh dadi murid. Sing pinter mulang, sing bodoh diulang. Mula guru ra entuk goblok-goblokne murid. Ana guru goblok-goblokne murid. Murid diulang ora paham-paham, ora ngerti-ngerti. Murid goblok. Jarine murid, "Pak, nek aku ora goblok sampean ora dadi guru, Pak. Sampeyan entuk ganjaran, sampeyan entuk bayaran ki mergo aku goblok iki lho, Pak. Kuwi jenenge sing goblok malah gurune." Ada orang sakit, bersin-bersin kayak aku ngene iki. Akhirnya kehidupan jadi dinamis. Ono pabrik obat, pabrik farmasi, ono petugas kesehatan, ono sekolah kesehatan, sekolah keperawatan, sekolah dokter. Ngono. Kayak desa kene iki ono warga, ono Pak Lurah sing mimpin, warga sing dipimpin, warga tok gak ono lurahe, koyok sepur gak ono ndase. Ra mlaku, apa maneh lurah tok gak duwe warga. Lurah gendeng. Kaya ngene iki, yakin semua yang hadir di sini bagi saya panjenengan semua adalah orang-orang penting. Sing ning panggung ki penting, yang solawatan di belakang penting. Tukang son penting, ora enek sone, apa ya kuat aku bengok-bengok wong ewon kaya ngene. Semua penting, jenengan semua penting. Saya nggak bisa membayangkan tanpa ada jenengan saya ceramah sendirian. Dilanjut. Sisi bahwa Nabi Muhammad manusia yang tidak seperti umumnya manusia karena beliau istimewa, beliau bisa bermain dalam ranah intelektual ketuhanan. Bareng tuh 2 3. Saiki dilengkapi ketuhanan yang Maha Esa. Tuh 2 3. Nah ngono, dadi ya kudu ngerti Pancasila. Ayo saya kita kayak bukti. Ibu bapak jawab sing banter. Jenengan percados kalih Gusti Allah napa mboten? Sampun nate sumerep Gusti Allah? Kok percaya? Jenengan percados wontene malaikat Israel napa mboten? Mpun nate kepanggih? Sinten sing pengen kepanggih saiki angkat tangan tak Fatihai. Ya wes kowe ngacung pengen petuk malaikat Israel kowe. Dijawab toh. Jenengan percados wonten kehidupan ten alam kubur napa mboten? Sampun nate mriko? Terus rencanane kapan jenengan jalan-jalan mriko? Sing banter, jenengan percados dinten kiamat napa mboten? Terus kiamat niku kejadiannya kapan? Lah coba jenengan percaya kalih Gusti Allah padahal ora nate ngerti. Jenengan percaya ana malaikat Israel padahal mboten nate ketemu. Percaya alam kubur padahal dereng nate mriko. Percaya ana malaikat mungkar nakir sing nakoni ning alam kubur padahal jenengan mboten gadah nomor WA-ne. Percaya dina kiamat orang ngerti kejadiannya kapan. Kok percaya? Karena yang membawa berita itu bukan manusia biasa, bukan manusia sembarangan, tapi manusia yang mampu bermain dalam ranah intelektual ketuhanan.
Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nyauti Allah mbok sing apik kok modelmu kaya wong sambat kok kean utang ngono. Semua yang disampaikan oleh Nabi Muhammad tidak berasal dari kemauan sendiri, tapi berdasarkan petunjuk wahyu saking ngarsanipun Gusti Allah. Nabi Muhammad itu punya citra ketuhanan sehingga dilem karo Gusti Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim, dan sungguh engkau Muhammad berada pada budi pekerti yang agung. Dan Nabi Muhammad memproklamirkan diri, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak, sesungguhnya aku diutus hanyalah untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang mulia. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, maka mari kita perbaiki akhlak kita, nyonto Kanjeng Nabi. Kalau akhlak sudah baik, maka yang muncul adalah takwa. Dan takwa itulah kasta tertinggi, derajat tertinggi manusia di sisi Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Bapak ibu adik para jamaah, takwa itulah prestasi yang sesungguhnya. Dan hidup memang disuruh meraih prestasi, tapi banyak orang yang tertipu dengan profesi. Tidak mengejar prestasi, tapi mengejar profesi. Padahal nilai manusia bukan dari profesi, tapi dari prestasi. Yang dinilai Allah bukan profesi, tapi apa? Prestasi. Tak baleni. Banyak orang yang tertipu hanya mengejar profesi, dia melupakan prestasi. Padahal nilai manusia itu bukan dari profesi, nilai manusia dari prestasi. Yang dimuliakan Allah itu bukan profesimu apa, tapi prestasimu apa. Yang dapat penghargaan dari Allah itu bukan profesimu apa, tapi prestasimu apa. Dan prestasi sesungguhnya itu adalah takwa. Sehingga kalau udah bicara takwa, profesi itu tidak penting. Apapun profesimu, yang penting kamu itu takwa. Allahumma sholli ala Muhammad.